Piye Pak De? Pak De. Pak De amat. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora piye? Suwe ra ketemu ra ya piye carane ngono lho. Ora. Ora tenan? Diacari piye? Oh, gegere wis sak meja e. Nek kuwi ngece nek iki. Ucembar tenan. Awane to ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Ah, rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku. Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono ku. San kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora Iki ngomong wis bae. do tak plester lho. Weh, kudune sing diplester iki nggonamu. Loh, kok Lah iso? plester piye nangel? Diplester kae nek radiaci ora halus. Lho, apa to? Tembok kuwi lho, Mas. Heeh. Ya ta? Tembok kuwi nek kok dilepotok tanpa diaci ora halus. Al-Fatihah tunjuk Kiseno Nugroho.
Matur sembah nuwun. Ngersake Ndika napa? dhewe sa. Nggih. Ya. Tenang, Sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya mbiyen wis. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Aku ngelek kok reoni. Oh, alah yo kancane ngerti. Nggih, niki kon kula apa gulane? Kowe Iki wong ayu-ayu negane golek wedine kali praga. kowe kon Wedi ngapa? Wani aku ora wedi. Sapa Halo Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kandang genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih kula Elisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh blaster. Nggih, sing Nggih, kula lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Adake wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku tenan? sing ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih tempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa sampak tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan yo. Wis karo Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tak Duet napa ajeng? Koprol napa-napa? Duet nggih sagur. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Hah? Halus-haluske. Ning dhuwur? Meneng wae. Nggih Pak Lurah ning beres ta pun kula unggahke. Pun matur nuwun Pak Siana. Nggih salaman ning kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Oh. Ah, kula wingi nggih pun kalih Ki Dalang sampun matur pokoke Mbak Lisa nyuwun pun asta, Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwit? Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. no. Nek mboten nonton YouTube, mboten nonton sing kenal kalian Mbak Elisa. Biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Oh, dadi Kemajuan ratine. kemajuan. Ya duwe HP. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong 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 dolondong. Endi kuwi? Anu Saiki ngerti poliponik. YouTube. Ya Wes ben Android, wes ditunyuk-tunyuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunyuk-tunyuk. Nggih. Nggih niki. ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare Sarai kowe to. wedhus. Ora donekke ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Ngono to. Rasa lara ati to. Ora ranti hati aku. Ah, iya. kan duwe ati wedhus e. Ayo wedok. Wedhus ya. Kapan-kapan. Wedhus hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe bisa. Nggih pangapunten. Nggih. Cah ayu-ayu kok Kayak piye cocok. kok kowe kok nesuke? Untune dawa-dawa. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? berarti? rapi untune. Oh rapi untune ya. Oh, kuwi ayune goblok banget iki dikandani kono ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh, goblok kok. Ya budek Oh, barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku, Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa lho. Ket mau Iya kok lho. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah, kanca Niku mboten Lambelo niku nek Jakarta. Nek cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten Kasar. paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelu. Oh, itu Lambelu. mulutmu. lambelu. Lambelo ki cingir. Wong tak Nek takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir.
Tegese lambe lu. Lambe lu persis ngono. Masa mulutnya dirujak to, Mbah? Iya, dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa wedhus-wedhus. Kowe wae itu aku. Sisan bangane ganti japukan, Leria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbae wedhus. Mbae wedhus ki wis mati ceritane. Dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa. Nek nembang sanese mawon. Penjaluke mah. Boten sah seru-seru nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget mawon. Oke, siap. Iya. Bang dibatin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Kono kono belajar basa Jawa. Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten? Tak takoni nek iki PP10, PP10. Iso iki kono bintang tamu mulih geseh saka kene iki. Kancaku ro anak buahku tep takon ngadang nek carane ngene iki. Kudune eling ngono. Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika Jeje Pak Lurah. ibune anakku. Gak popo, gak marah wis. Mergo- Karo wong petuk ki ra bakal marah. Soalnya wong edan kuwi bebas. Dadi nek ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wis ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tuh anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadi nek ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Isih Kok Pak Lurah yo edan po? Biyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok. Ora omonganmu celekat-celekit malah ngedeg-degi aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe mung takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tanehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane seono kae dinehi bahan karo si Susila iki ngelek-elek ngono. Lah, ya kowe. Nah aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku menyampaikan kok. Asing Berarti sing ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. aku ra yo ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemen sing apik ora celekat-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Ha wis tak nut kok kowe isih nesu. Ah nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awar para tamu kabeh kok. Ah, ora bayaran muring. Rugi lho, Keris Pak. iki le ngenehi sapa? Rugi Pak Siono. Nek Pripun? kuwi tok kon medun. Pripun to? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak ati. Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, oh to? Ya ucul. Betul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya muni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae lenglet. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme, ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono kuwi genah. Oh cetone parkiran ya parkiran. Penting. Oh ana pentinge kok. Ono. Oh sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh ndelok. Jadi Oh kok dulu. Oh iso dawa angger banget. tak balik iki hurufe ganti dibalik hurufe ganti ngono sih. Canggih temen. Terima kasih. Oh wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh malah wis tekan kono lho. Ayo no. Wasangan kula londo golek isi podang guna
nyanding bisa dadi tombo pengen ora nyedak ayo gathuk kono sini Pak Lurah joget sama saya ya jangan jauh-jauh sing ngetok jawane wong iso nembang engko nek ngetok Sulaswina aku wedi ora sampe wedi ke napa ne wedi nek gawa mboten rono sawedi wong elek sampean kok oh nek elek kono wedi gitu aku agak pitung sasi dadi lurah go nang Sulawesi ya ngopo nang kono ayo sok kalekke debok Oh kanca ora apa-apa kanca jan ning rekoso kanca iki kualat ya iso aku seneng kualat esuk awan ing omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga miberanku goleki ora krasa esuk awan nganti yang tak sawang mencawe bintang tamu karo klinik dalan
Landutut ati kebranan Orang mando atiku dan saya tendro Rasanani sentiku temen sampun Pak Lurah sampun kaaturaken Maksudnya udah dihaturkan belum ya, kontraknya belum selesai sama iki wis tenan. masih lagi ya tambahi sangune Wah, jan. Kok lenjokne mundi sangune. ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek Iya, wong intine Jawa ki golek ilmu seduluran, Nggih. golek jeneng dhisik jenenge kat. Ternyata nek Sulawesi golek jeneng sithik jenenge mbuh. Cen Ora. bola-bali kowe iki iblis. apa bebas Ujug-ujug kok yo. bebas ki apa Sing bener ki Elisa. Kudu golek jeneng sing entuk jeneng. Nek iso jeneng sik ben saya suwe saya kenthel dadi sego. Ya ora iso. Ora iso. Ana jeneng kok dadi sega. Ya iso. Nek jeneng katul apa ya iso dadi sega. Lho, sego katul. Wah, tobat. so yes Kowe dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jenang. nggih Blegedrek. sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun Derek. tasih kathah sindane niki tasih kathah Mboten sing jelas niki kula nyuwun warga Brosot oh nggih jenengan sak rencang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga Brosot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisenano untuk tampil titip dan Mbah titip menghibur. Mbah Hah? I wong ki kena orang-orang wae ubek. Untuk menghibur. nggih Mbak nggih Wan, Pak Lurah matur Nggih. sembah nuwun Pak Lurah. Matur sembah nuwun ing ampun terus lenggah. nggih Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih? Tuntasaken nggih dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? ya Allah ya Allah nanti ke rumah saya kasih tahu sumringah seperti apa. Alah. Ora sah. Modus. Pak Lurah jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Mau tak Jenengan kok duit? piye Nggih. sae rawuh Duit mriki toh? ibu Ayo, masakan tak. tasih kula badhe pun Sugih sukani. iki, Nek. Allah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. halah 5.000 wis sombonge Ampun didelok 5.000. 5.000 ne jerone niki onten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mangus. Mang balekke kula padha karo nolak rejeki. Nek balekke dilebeti malah mboten napa-napa. Ngoten. Kira dilema. Nggih. Pun Nah, aku wis rasa aku omongan. Rasa omongan nek kula. Gelo. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. sapa? Pelantare. 5.000 arep jaluk. Kok mau nek kuwi. 5.000 lek ning arep jaluk oporan. Kuwi- Ya kuwi Allah. oleh-oleh Kancaku goblokan. nek rande isin tampanono. Oh tampani tenan nek Nek randuwe isin tampanono. Saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah Sekop niku Den Bagus sing ngarsa kok sithik iki ya tak critakake. oh diceritake nggih. Tak tampani aku yo isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku yo butuh. Ha nggih. Lha kok ya ngono padha wae. Kok nek Ampun saking didelok ngarsa kula 5.000 mboten. ne. Kula nyekel dite ngarsa nu gatel kabeh. Berarti jenengan kondur niku rezekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga Brosot menghibur tok. Oh, nggih, matur Sing nuwun. 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ngono. Ah sing muni gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh Yo ya. ana sing liyane saka panitia kok. Ae. Tak belani. Tak bela. Kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun terkirin Alhamdulillah. ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake nggih ta riyen. Bot. Oh.
Wah, nek modelmu. Adol trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen ra duwe ngono. Bedake karo kuwi aku ro kowe. Aku wae ijolan. Moh. Wis 5.000. Wis kono sakono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Ya senengane ra. Nggih, ayo engko disambung kancane liyane. Monggo. Nggih matur suwun Pak Lurah. Nggih matur nuwun. Monggo badhe taos menapa. Mas Sehono kalian Mas Bapak. Nggih. Bapak sapa mau? Bapak Gus. Diterus. Ayo sayang. Wis apa sayang? Ayo Tin, ngerti kowe Tin. Ya. Kowe bakal remuk meneh. Wis cilaka nek iki. Sing ditokke kelas berat kabeh. Ayo, amungsuh ya kelas berat ya. Wong ki nek ungkris-ungkrisen ya kok dadi ngonoke kok. Heeh. Awas, salah. Amah meng arep iklan. Wo nek iki wis. Piye Pak De? Pak De amat. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora piye. Suwe ra ketemu ra ya piye carane ngono lho. Ora tenan? Diacari piye? Oh, gegere wis sak meja. Nek kuwi ngece nek iki. Ucembar Oh, tenan. wanita ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku. Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang. Aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Tegese? Tegese aku dahar nganggo lenggah. Oh, terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Hah? Tapi Dadi ngene. positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, Mas, jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mek arek njumputi nek sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng ya dipan. Dipan sakmene ngembleki kowe kuwi apa piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan Dipan adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, Iya. kalau dua berdua. Wah, kalau besar berdua kok berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ra omong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan ini lucu Ndak. banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal isih tekan esuk e. Loh, aku ya tekan esuk tekan omah. Lah iya wong kowe saka kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu. Itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. rada-rada muncrat e. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Alah ya meng ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ra kowe. Ah nek kuwi kenyataan nek. Iya, si Anting mau lagi pisan lagi Acara we nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar sumene. Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo kowe Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane Iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi-endi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi-endi. Wah, Kaya tau weruh wae. pengen meru apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek sprei wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk Bahasa apa kuwi? toh? Ora iki piye? bahane apa? Mbah. Angel lho. Karang le omong kuwi paton teng pecotot kok Iya, critake nggih. Nek wong lemu, ora mesti kaine kudu amba. Embangane ukuran copotke spray, bolong tengah, kebleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas.
bareng dienggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. Ora nek anggo spray mau, jenengan barang iso katut mlebu ya. Modar ora ayo. Arep wangsulan apa kowe? Itu terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk. Modar ora kowe. Wes ora iso wis ra mampu. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Lah kati kok bengi iki. Man. Bojoku agak besengut ya kok. Lah iki ki arep ngopo jan? Nang kene diwarai. Wah. Mbok wong wis ora iso piye-piye kok mbok yo ngrumangsani sih. Iki dienggo conto Mas. Lho, aja kaya Mas Yono wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Lah piye? Tirwa sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek. Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodho guru iki. Heeh. Rasane. Lah ya aku weruh rupamu nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye to? Meruh mertu ngirung kepiye? Ayo Rin nembang apa? Ayo. Ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng wae iki Pak Lurah ngersake nglipur masyarakat. Iya. Nggih. Apa? Saniki napa mengke, Pak? Apa kuwi? Liwung. Ana penjalukan liwung. Wah liwung ki engko artise ana dhewe kok. Niki wis spesialis. Liwung pun nonton dhewe. Kok ketoke kaya dirahasiakan nek liwung. Wes kowe ngerti pokoke jos. Jos. Ana engko. Bintang tamu. Nggih. Wes. Cocok kali jenengan cocok. Wih, tendane. Tenan mengke mang tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, divane ayu. Kowe iki ya budhek ora divane dipan. Pak lu sik ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Gobok. Bobok anis. Ya ora apa-apa delet engkas dheke dibobokke nek dipan. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Aku ya rasane iki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan nek iki. Ya ora kok prit gantil aku mung ngelingi. Apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya yang mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untu kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya. Wis lali janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki janjine. Nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu disayang Tuhan. Ning kowe trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Aku ki nek elek iki iki ngono getak amun sing itu sabar yen. peringatan. Lah iya. Lain Kowe ngelek iki ming dagelan kok wani ngelekke dalang. Lho, dagelan kok dimengke. Nyatane ya arep kok. Lah, Iya ta? ning ra aku ra wani karo dalang. Iya kae. Aku ra wani ro dalang, kowe wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Lah iya, Tenane. nek salah aku wedi. Kowe mau bener mo? Bener. Wah, hebat. Wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo. Tangane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae kaya. Iki sengaja kowe mau. Wong kowe ngene iki wis karo nglirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket ya. Ayo Tin. Yo, ndak kesuwen. Nggo sesukne. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan mau sak omong-omonge kok kowe. Ya sak omong-omong ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Ah kene iki ra iso mingkem ya mergo. Wis iso mingkem nah. Ra iso. Aku ya tak mingkem kowe mengo.
Ya aku mengo arep nembang kok ya. Ha iya apa kleru. Nena. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng. Lah iya aku ya meneng, wis ora omong. Gagelan kok nganyi. Sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ngomong wis. Wis kek mengo. Gagelan kelar-kelar sapa le ngundang? Waratanaya sleru meneh. Yang biasa saja. Oh iya. Dek dingake. Ah. Ora ganggu lho wis aene lho. Ora wis ngono. Linggo. Marai kagol. Heeh, kagol. Kowe barang kuwi. Ha iya, kowe ya iya kok. Pak aku darani ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Dina minggu kang gayamu lho. Ngapa enek ngono iki? Lakon kok. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Alah sak dadine waton dundang kok. Dadi cakil. Cakil ya iso ning dadak milih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kayak kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah padune kepengin Kowe weruh madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora nek aku ora ganggu. Wis, gak mangap. Ha. Meneng ta? Lah ya aku ki meneng. Su? Susila udu jenenge. Bener. Bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep dundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo, Nduk. Ngaya. Anteng iso ora? Anteng oh. Agak habis minum ya? Ya, duduk. Duduk. Oke, beneran. Kok kaya pleki. Ayo duduk. Orang ya iki judulnya pleki rumopi ya kok. Wis kono dek pleki-plekinan. Pintar golek alasan. Pinter golek alasan kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora ngomong bae. Iki tak plester lho. Kudune sing diplester iki nggonamu. Loh, kok iso? Lah plester piye angel? Diplester kok nek radiaci ora halus. Apa to? Tembok kuwi lho, Mas. Heeh. Ya lah. Tembok kuwi nek kok dilepotok tanpa diaci ora halus. Ayo. Ngandaran angen dukur. Aku wis ora
suwun Mbak Tati.